siji panjulukku Bu rabekno karo sinden Elisa. Nyapul aku ngene gur guyon. Wadene sampean gelem ya alhamdulillah lho. Sesuk dirimu ketemu Elisa lho nang Madiun, hati-hati lho ya. Aku sesuk langsung cukur sik aku. Ayo. Aku arep cukur. Ayo. Caping gunung Pak Dalang. Caping gunung. Jenglengne sing seru, ben semangat, ben mengko sawirane metu kaya Birgita sore mau, awan mau. Aku meri lho, Pak. Ngopo? Birgita campur sari anteng mriki sak uwen-uwen wau pikantuk sawiran ngeten. Sik to, lah sampean pengen nyindeni campur sari apa piye? Tak bebasne lho, arepe melu campur sari ngendi? Ayo. Melu engko tanggapan nang ndi aku tak tanggapan dhewe. Ning pamane aku ra iso mulih ya aja kok seneni ngono. Nakal. Dasar dalang ya ngono kuwi. Ya, pangkur tapi. Saben bengi Pripun bapak-bapak Bukesi swantene sae napa mawon? Sae to? Nggih bojoku kok dilawan. Ayo piyai cantik lahir batin, sinden kondang dosen. Arep golek sing kaya apa ayo. Iya. Lah gene ya ngerti. Lah ya ngerti no aku. Kene ya ngerti anggere nek Elisa ngopo jual jawil lirak-lirik. Masane aku kowe balik rono terus. Aku ngene kaya nyunggi kompor lho. Nyunggi kompor aku. Kayak panci terus Indomie malah keringi masak. Pak Ibu, benjing panjenengan resani Kuntadi channel live. Benjing kan ngasta dalang wonten Madiun nggih nyuwun sewu. Enten bintang tamu Mbak Elisa Orkarus. Oh, memang presani benjing niku gerakane pripun. Tingkae pripun jenengan benjing saged mengamati. Aku sesuk arep ngangge wig kok sesuk ora. Karo kok kacamata ireng kene. Mesti lambu agusi ngono Dek. Aku ya iso Mas. Aku lek gelem males asine ya iso. Rasa wales-walesan ngono iki. Piyayi lembah manah ngono sing apik, sing bergas ngono. Iki bapak ibumu ngene mung golek dhuwit le, Nduk. Aja kok gagas ngono. Engko teko omah anakku loro kuwi nyapet to Pak, tukarane nyapet to Pak. Ngene iki mung golek panganan sak emplokan. Ayo. Yen memajeng mung karo janur kuning janur Suarane apik, lek pas prei ya sregep masak. Wah, jan luar biasa. Pokoke pengapesane wong wedoke padha karo aksara Jawa ki lho, Nduk. Aksara Jawa lek dipangku mati. Piyai Putri ya ngono. Mbiyen aku manten anyar karo Bukesi, ndelalah aku adzan subuh lho bojoku neng ndi ren. Ya Allah, tak goleki bae umbah-umbah. Ya, Bukesi ora man tanganmu kok ya umbah-umbah, nyoto ayumu lahir tekan batin. Bukesi tak lem ngono ki langsung isah-isah kok, Nduk. Saya sregep. Ya Bukesi kok ya isah-isah barang mbok dipasrahke karo pembantu-pembantu kuwi sampean gan piyayi, apa-apa dilakoni dhewe sregepe kaya ngono. Tak lem ngono ki dhewe langsung setlika. Ayo, mongko wis nenggen lemari lempitan apike jopuki setlika neh. Ayo, Oh Bukesi lek nganti kobong kena setlika piye to Bu? Eman-eman nyoto ayumu lahir tekan batin. Tak tresnani kowe nganti sak kukuting jaman. Dewe tak lem ngono langsung mesem ning jaba langsung usung-usung batako. Sinden usung-usung batako. Heeh, terus diantemne aku bar kuwi ora. Tangkes ora. Ya, makasih. Ayo no. Kembang
no pisan kas. Cuma ting. Aku wis kaya Elisa kan? Bisa to? Wah iki ketularan tutik iki. Aku lek gelem nekat ngedan sithik ngono wis tenan. Wis to aku asine goyang ngene ya iso lho, Beb. Lah ya goyang sing delok ora mentolo ngerti to. Iya, pancen aku wis tuwek, aku pancen kasepuhan. Dadi aku tak lembut wae sebenarnya. Iki lho awake dhewe ngaturke panuwun Bu Kesi menika dipun rawuhi pepunden kula. Seniman dalang Bapak Kitri Harni Suganda. Ha menika kepareng rawuh. Menika dalemipun mboten tebih saking mriki. Bapak Kitri Harni menika dalang polisi. Ha iya. Sok nonton ning YouTube karo ning radio. Sugeng rawuh Bapak nderek tepang Gladiwanuh ngaturaken salam hormat. Ya, Ya Bu Kesi, sayang. Parikan dhisik, ya, Mbak Lia Sundari. Nah, sing kagungan kersa iki Pak Haji Badri Susanto. Syukur iso karo ndongake, ayo. Tuku jagung. Tuku jagung Ning pasar legi. Pasar Legi. Warga Pogong. Mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Semoga iso numusi. Ayo, matur nuwun Mbak Lia. Selanjutnya, ayo. Ayo Tri Astuti, ayo. Nyayo yayo, ayo. Bata. Bata. Foto samplukne kowe. Belum Pak Yoyok, belum malam. Oh iya, Mas Dal. Bata. Terus Mas Dar. Belum pas Mas Dar. Ya, diduduk lagi Mas Dar. Habata. Tinggo bandem buanci. Heeh, ini kaya banci kowe kuwi ya malah ora. Pak Badri Asusanta. Heeh. Semoga panjang yuswa dan muga-mugi. Rene ora antil kowe ora ngono. Apa ane bosok muga-mugi lho ora. Saya grogi Pak Cahaya sama Mas Dan. Sebentar. Alon-alon. Diulang lagi Mas Dan. Senengamu diulang terus ya. Habata. Tinggo balang buanci. Pak Badri Susanta. Mugi-mugi panjang yuswa dan semoga banyak tambah rezeki. Allahumma amin. Allahumma. Amin. Lek dongamu ki apik, ning lambemu sing ora apik ora ya. Tak dongakne dhewe. Apa ane panjang yuswa. Ayo. Yes ben sauni-uni penting urip. Ayo. Matur suwun Pak Yaya. Sami-sami. Ya. Terus nglerek, ya. Mbak Birgita mau campur sarine kene to? Wau dalu Pak Dalang. Wau dalu. Lah, gayeng wau dalu. Nggih gayeng sawerane kuwatah. Mengki lek mboten nyawer kebangetan Pak Dalang. Lho, kowe iki tak takoni malah kebangetan piye ngono ora. Empan papan ngono. Lah sing jenenge nggen wayangan iki beda karo kesenian liyane. Nang kene diparingi alhamdulillah. Ewa dene ora ya masalah ngono dadi padha ae ora. Ayo ayo. Keselalakan ari. Apa? Keselalakan eri Pak Dalang. Wah, yak-yakan lek mau mangan ora. Terus kumur. Terus kumur. Bapak Badri mugi panjang umur. Allahumma amin.
Ya, Winong, coba kaya apa? Sing kok bengi arepe pamit, arep ujian hidup. Ayo, Winong. Makan bakwan. Wah, bocah iki panganan ae ora. Ayo ben mung ya hiburan kok ya. Makan bakwan terus Di Kartasura. waduh, Kartasura ayo. Mas Boni, Mbak Nining, Bagus Abimana, Al Gibran. Semoga menjadi keluarga bahagia. Allahumma amin. Ayo dicocokne wong parikane ya dawa kok ya. Apik ya ngono kuwi. Yo, Tang Lintang. Ayo. Iki wajah baru iki. Iki putrane penyanyi hebat Sangga Buana, Mbak Putri karo Mas Tlonteng iki. Ayo ngendok iki san. Ayo. Ya Tang. Gethuk lindri Gethuk lindri dicampur gula. campur gula terus Pak Haji Badri mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Yo, Umi Hafifah. Ayo. Nano. Nunu nonong. Ayo. Ampun nakal to, Pak. Gethuk mau lho, gethuk ceper mau lho. Tak mlenuk ngono, ayo. Margi. Apa kuwi? Margi. Margi. Margi apa? Margi niku jalan, Pak. Wah iya, pinter. Margi. Margi. Dinggo mlaku-mlaku. Nggih liwat montor ya kena mi. Mugi-mugi Pak Badri sak keluargi. Mugi-mugi pinaringan mugi-mugi. Salah Pak, salah. Margi. Kowe iki piye? Salah. Perkara margi ra ngangge Google Map akhirnya kleru terus kowe ra. Margi, gantos nggih, Pak? Oh iya. Margi. Margi siwi. Dinggo mlayu-mlayu. Terus Mugi-mugi Pak Badri sak keluargi. Pinaringan rahayu. ya Allahumma amin. Matur nuwun Mbak Sinden Margi. Ayo. Ya. Yo lanjut Bu Kesi. Panas udan. Ayo kaya sampean biyen. Ayo. Aling. Ayo. Jeping gunung. Yuk. Oh. Ngapa iki mau? Ora apa-apa, aku gandul lah kunjoget. Oh iya. Ora apa-apa kaya. Nana. Nadyan wadan sarata. Suara suling. Lintang jumenengan nduk kancanono mbokmu. Masuk. Nolan. Hela helo. Dengan ane
Sluku bathok bathoke ila-ila monggo Mbak Limbuk centit lolobak wong mati ora obak yen obak ngenteni putra yen urip oleh duwe sluku bathok Wah, kelakon iki limbuke kembar loro. Ha iya. Sing siji kulit, sing siji urip. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Nggih, sugeng dalu Mak Cangik. Nggih, sehat nggih? Sehat selalu. Ah, nggih. Jenengan ingkang apal wilayah mriki. Kejawi pepunden kula Bapak Kitri Harni Suganda wonten malih mboten para pepunden dalang ingkang lenggah wonten laladan mriki. Nggih, ketoke mboten ketingal. Oh nggih. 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 Oh nggih niku Pak Tri. Ah nggih. Derek Mangayu Bagya hajatan sakuranipun Bapak Haji Badri Susanto nggih, Mbak. Nggih. Mugi tansah pinaringan kabagian, kawilujengan, sengkala-sengkala tansah sumingkire. Nggih. Sing adoh, air Amin. seger warase, sehat panjang umur, kathah rezekinipun Pak Badri sak keluarga. Amin ya Nggih. rabbal alamin. Adate Piyai Kakung menika menawi dados bintang tamu niki dandanane nyerap petruk, gareng utawi bagong kok jenengan malah limbuk. Nggih niki radi spesial. Kula tak salam riyen nggih. Oh, monggo monggo monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek tepang Bu, Pak. Kula Limbuk Wargini saking tlatah Samben Gunting Wonosari, Kabupaten Klaten. Kula limbuke Klaten alias Kamilia Malik.
Malik teng pundi? Malik ndase. Nggih. Nggih niki jan ora umum panjenenganipun Bapak Badri pinten-pinten dinten niki pun ngentenke dek wau dalu sampun campur sari. Nggih. Terus dek wau wonten reyok, wonten hadroh. Nah, nggih. Tamune luar biasa. Leres. Padahal gur tetakan lho. Nggih. Wong piyayi menika kantun tandur-tanduranipun kok, Mas. Lah nggih. Estu kados Pak Badri menika gandeng piyayinipun supel, grapyak semanak, kalih tangga sae, kalih dulur sae. Mila mboten aneh mboten mokal bareng kagungan kersa ingkang kepareng nyengkuyung semanten kathahipun menika. Nggih. Niki wonten pepunden kula Mas Ki Tri Suganda. Nggih, nggih. Pamidi aturi minggah nang pripun niki. Monggo nderek panjenengan. Niki ndek ben nggih pepunden kula ndek ben nggih tumut Pak Trigondo niku dangu sanget. Lah sakmenika kok mboten tumut? Kirangan niku dereng ngertos yen kula saiki dadi ngenten iki sik. Kala ben tasih ngetipung kula. Wah, tipung dangdut nih kok. Tipung dangdut. Oh, layak tangane metekel-metekel ora. Nggih niki kathah wulune niki. Nggih. Monggo menawi badhe ngaturi pepunden Monggo. kula Bapak Triharni. Nggih. Kang Mas Tri kalih Mbak Dani nggih mun saged mboten napa-napa monggo. Nggih. Monggo Bapak Tri. Kangen kula. Monggo pinarak mriki Bapak Niki Triharni. dalang kondang, dalang keamanan niki kian. Pujiku muga langgeng. Puji ngaturaken salam hormat kagem pepunden kula Bapak Ki Dalang Triharni Suganda. Nderek kula nuwun wonten mriki Bapak. Nggih. Mas Cahya Kuntadi matur nuwun. Mangke saged pinarak gubuk kula Nampung Kidul kali niki. Oh nggih. Estu nggih. Nggih. Nggih, mangke menawi rampung kula tak sowan. Nggih, Menawi saged. dereng istirahat lho panjenengan. Nggih. Saged pamon nangger mangke subuh pun adan mangke. Wah nggih, sendika dawuh, matur nuwun. Monggo menawi badhe paring dawuh menapa utawi pripun. Namung nderek bingam mawon hajatipun Pak Haji Badri dalu menika saged lemapah kanthi sae. Kathah masyarakat mriki ini penggemar wayang luar biasa, Mas. Oh nggih. Dados nek panjenengan rawuh mriki wah dalang Jawa Timur ki kaya ngopo? Ternyata hebat panjenengan. Matur nuwun. Alhamdulillah Nggih. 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 Pomo rambayan akeh wong nanggap nih. Lah nek ora mbayar kula malah diparingi titel Dalang Sida Ludes lho Pak mangke nggih. Wong sementen terus ra mbayar. Ha nggih, apa meneh paringi tindih kali Mbak Kesi saya Nggih. kunca rasma panjenengan. Nggih, pancen Bu Kesi niku sering kula tindhi Pak dados. Dadi ora diwalik ini Mbak Kesi gitu. Nggih Bapak sembah nuwun. Nderek Srawung gladi wanuh wonten mriki. Kathah menika kanca-kanca kula saking Klaten niki Mas Sujar niki ugi saking Trah. Oh nggih, nggih. Katon niku. Alhamdulillah. Nggih. Zaman corona nika Mas Tanduk rawuh teng Gubo kula pripun Pak Tri. Kula sih Kapolsek mbayat niku nyuwun tulung supaya saged mayang niku pripun Mas Tanduk rawuh teken kula. Alhamdulillah niki sampun bebas mayang. Zaman ben kula gaweane nggih bubarke wayang. Jenengan niku. Nggih. Kok nggih tega jenengan nggih. Lah ora mayang udu aku kok.
Lah nggih, nggih. Dadi lek sing mayang dudu Pak Tri bubarke. Wilayahku nek mayangku ora apa-apa aja, Bang. Aman nggih. Jan golek menange dhewe. Niki klimbuk niki demben ketipung kula. Jaman tahun pinten ngoten. Sayangane. Nggih, bareng wis icul kok dadine kaya ngene gitu. Dadi Ora saya cetha ora genah. Lah wong ayune kaya ngene iki lho wong jenenge. Wong disawang, "Ayo mboten, Pak." "Ayo mboten." Ngomong rayu katarak berarti jenengan. Ayo. Sing arane ayu sing katarak malah ora nggih. Malah Nggih, kula namung nderek mangkap ya mangayu bagya mawon panjenengan mugi-mugi pun rampung sae kula tak nonton saking wingking mawon mangke sak cekapipun. Nggih, mboten kepareng nyekar. Nyekar limbuk niku lho nggih. Oh. Apa wis cek urip kok disekar ati. karo Mbak Dani aku ayu aku. Lah iya. Nggih, nek ngeten nggih dandang kula mawon pepeling nggih. Nggih. Menika Pak Haji Adi Sasongko anggota DPRD nggih rawuh. Inggih, matur Dalu sembah. kula mayang ing kalih Pak Edi ulang tahun Bung Karno bulan Bung Karno wonten wonten telatah tujuh. Wah, nggih. Alhamdulillah, nggih. Sok ngajak. Nggih. Sok tajak. Adine dhewe. Nggih, dandang kula. Monggo, Bapak. Urip pisan nang donya tan lami Angger piyai Klaten kemudian suarane do apik-apik ya, Nduk. Ayo, gumun aku ora. Aja ngati-ati ya. sesae Mas Cahyo. Wah, mboten. Kula mergo didukung sound system niku nggih. Sound system kula lak mereke lak niku JBT ngono. Langsungan ae ora. JBL, Pak, nggih. Ing mengkone bakal tinimbalan sowan marang pangerane kula nek ngaji modal kalih wong dandang kula niki Nggih ta. nggih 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 saya Pak menika nggih. namung kangge pawitan Nggih. ya tanggal 6 kula cerak mriku ngaji teng Sambung Macan Cedhak Ngawi Oh, Sragen menika. Sragen perbatasan kali Ngawi. nggih Nggih. Sampene nggih Ustad. Nggih. Sampeyan tanggal 6 nanti Mbak Limbuk. Kula ten Panci. Panci apa? Panci kok kula. Oh. Nggih. Aratolen pendanipun tatan bisa kinawa mati Jan gembleger tenan. kajawi amal sarta imanipun Apa tukang son kuwi lek enek piyai nembang nyumbang ngono terus digedhek-gedhekke ngono terus lek aku malah dicilikke apa ya. Mas aku lek nang WC kae banter lho suaraku. Malah nang WC. Ayo. mati tatan bile jalma lanang wadon gedhe cilik hang lakoni Nonano. Wah, gedhe no. Ayo. ya gedhe malah kalah gedhe niki Nggih mboten mesti. Ayo. kadang-kadang Kadang-kadang iso gedhe ning empuk, Pak. Tadi. seneng Pak Kaisi Bang. Ah, nggih. Mengakhir ketindian kok. Gedhe dhewe. Ayo. Wangsul jaman kelang gengan Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Pak Triharni luar biasa. Menika silaturahim raket supeketipun seniman dalang antawisipun kula saking Karanganyar kalian saking Klaten nggih Pak nggih. nggih mangke saged dipun sambung silaturahmi malih Nggih. panggih mangke sawanci-wanci Nggih jenengan iki tansah ginanjar widodo wilujeng dereng sambikala. amin Nggih, nggih. Pun kados dalang Klaten apa dereng Pak niku? Sampun. Ah iya. Nyados. Apa kok dados ora?
Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ngaten mawon. Sehat selalu. Pun lajengaken matur nuwun Pak Gesi. Nggih, matur nuwun, sembah nuwun. Yo, raketang sak ramban pepiling. Ya, nggih gandengke karo bawane. Ya, dados. Bir kita, yuk Duk. Winong, yuk. Hey. Akum subuh luhur lan asar salat sayak tingetake tindak engkau magrib lan isa jangkepe matur nuwun. Luar biasa tenane. Nggih. Madangkara. Nggih. Menika ugi wonten nawala lumantar WA ingkang wiwit sonten mau sampun kula tampi, Mas Mbak Limbuk. Oh nggih. Minta lagu Slendang Sutra, pelok barang. Nyuwun swantenipun, oh nggih. Pak Wino. Aja udur ngono lho. lenggah to Pak lenggah to Sik to ning kono sik to, lagi maca layang ora. Geser aku wae. Nyuwun swantenipun Bu Kesi. Nggih. Oh, lek ngono linggo. Oke. Ya, linggo sik. Ora kalu bakar aku wae. Saking Mas Dedi Galeri napa niki? Seserahan ing Dan Mahar Klaten Kidul Jembatan Gumbang RW 2 Cawas Klaten matur sembah nuwun. Oh nggih. Sik. Iki coba anak wedok genti, ayo. Umisik. Ah, iki. Niki nggih enten menika. Nggih. Saking WMC. Nggih. Wayang Klaten menika. Nggih, Wayang Mania Community WMC niku. Minta lagu Mbak Limbuk. Napa niki? Oh, ninggal katresnan. Wah, nggih. Oh, nggih, mengke klaturke. Nggih. Dibawani ya Mas ya. Oke, siap no. Nggih. Ya nduk umisik ya. Ayo, Kaya Umi. apa? Men ora gawe gelo tak barengke karo mbokmu wis. Ya. Mbah Nata iki Nata nyutradara iki. Ya karo tante ya. Karo tante bosok ya. Karo tante Camelia Malik. Yo berdua Bu Kesi, iki sing dikersakne sampean. Ning ben iso rata. Ayo, sinden-sinden sing ngaturke. Ayo Mbak Yi. Kesi. Ora apa-apa. Sing paling angel ngatur lagu ini paling angel. Ayo. Yo dibawani pelok barang. Tunggal mboko tunggal sementing diaturke. Nggih. Monggo. Nah, katur dumateng Roko Mas Dedi, monggo sugeng laras Mas. Nggih.
Ya, Umi sik, ya sing cilik. Rina wengi tansah eling nimbas ingkang slendang sutra tansah dadi impen Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi hadir nyimak saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permain derek